Sopo? Yusuf di. Aku kuwi opo ki alah. Lah Yusuf memang bolos to. Bolos to rasa kok. Ayo sekolah ini wis seragam. Ora kita lagi kelas to. Wis. Ora kita. Wis apa? Wis nasib pendek to. Apa sih kowe tak pakai bapak? Yo, sing pendek lho. Lho, ngono ta. Ambange delok ki mepet ning kono ya. Nek arep yang listrik ya dur liang listrik. Tak pakai bapakmu lho wis. Mendingan rasa kok ngono mending awe uping. Mah. Ora apa-apa uping. Mah. Tak pakai bapakmu tenan. Awas kowe mobil ketabrak wae ilang kowe. Mental e. Bapak anu bapak tak pakai bapakne. Terus, dan yuk. Soalnya di Ayo, biasa to. Ngono kowe nek ning omah minyak jangan wae dolan HP ngono yo. Angel lek kowe. yang piye nyo HP ku cek wae ngesono cewek nyo. Alasan ngono nek cewekmu jenenge Tia diganti Doni ngono. Kami. Itulah ya rasane omah kocah ilang. Bukan tenanan ini wae. Mumpung bapakku ra serana ning omah to kayak pengajian. Kalau dhewe nakal ngene. Kalau cedera Yo gampang. gampang to wis teko ngene. Dhewe mumpung sepi ning omahku tuku ayu bayu. Perangan tukunya, aku genteni nggonku. Aku ndi ora apa? Iki yo. Moyan. Nah, cocok to sik. Iki mau ora omong aku. Iki wis. Yuk gas. Ora belas nae cocok iki. Ya siap. Tak kadi piro to? Orang oleh to? Aku gampang kowe. Oke. Lu kocok gampang kowe nek ngono iki kekeli. Coba sih yang. Iya. Sing penting enak-enak sih wae kok bapakmu. Lah bapakmu yo iki. Men enak sithik nang ngomong. Ya bapakku pengajian cek. Oh iya, sorry. Yo. Ah, nyong wae nyong. Aku mate nyong. Nek kowe wis ngono kuwi males aku. Cah cupu iki ngene iki. Padahal iki daripada botolan plastikan mah enak iki. Kalengan. Gegeblok biasa iki marem iki. Cocok ra? Ora lho biyen Mas. Wah. Piye kuwi bapakmu iki tekane kapan sih? Hari iki paling gak nih sacet ndak iki. Oh, gampang. Kandak pikir kali. Apa ya? Mungkin nomor 1. Sip, mantap. Kok nemu kata memang tak karo saka dina. Selokan. Pagi no kali. Kowe aku tak nenangke awake aku ning omah gak. Dadi kok cupu ngene iki, Bu? Ora aku ning omah iki akeh gawean dari kesel aku. Jadi kau makan kacang lah resiko. Woi, Ra tak nakal nek ngono kuwi. Lah aku jok dadi kelingan mbok kuwi ngombe iki. Mbok kuwi ngomong cah lanang paling bagus dhewe karo apian dhewe. Wah, Ning omah kok ngene. Nek wis nanggungi kowe meh ngombe dhewe ra. teko Salah ya kok pas to wae yo. tak e. Aku yo akeh pikiran masalah. Mumet kok lho. Wah, Sopo bapak musuh? Wah, sami ya, Pak. Iya. Cuk. Iya. Duh. Mati ya. Kok ibu ayo. Wah, kok aku lah. Kowe sing anake wae buka bakelan aku yo. Nowak. Lho, berapa iki ne? Dolaran, Pak. Berapa? Oh, biar kemarin rame-rame iki ne. Kok. Ya toko. Ya Kamu sih kilo sop katanya gawe ngombean lho sakit. Ayo, Pak. Wah. Mandur Pak, ngene Pak. Iki opo iki? Oke, ngene Pak. Baca apa? Baca apa? Oh, duweku. Baca apa? Lah kok aku wah, betul lah. Mboten kula ya, Pak. Dua aku, Pak. Oke. Ayo bertemu gitu, Oh iya Pak. Kahanan Pak, kalau Pak. Kowe ra ngono kowe dadi le. Oh.
bodhe sapa itu? Ora bodhe ku lek aku ora bodhe luwih. Turunan. Mboten ngertos aku. Kakak Haikal bodhe. Turunane po Yusuf. Mboten ngertos apa mendhiate kok iso. Ya mboten ngertos kula. Dan itu jadi sapa? Ngecetmu, Pak. Tuku nang ndi? Tuning warni, Pak. Tuku kene ngopo? Hah? Tuku kene ngopo iki? Tuku kene ngopo? Stres ya, Pak. Stres barang. Kacang kok. Wah, nek aku Ya. teko mel-mel wae. Kowe ya, Ora aman kata mana itu. kacang ndi ora ono. Oh. Itu kok ngene kok barang iki. Murah apa? Kan sapa ngene barang? Anakku. Meja iki, Ya Allah, bocah itu nendi iki lah. Cah nom-nom wis kok ngene iki alah lah. Sob, Yusuf. Sob. Kowe piye karo saiki? Wis rasa. Aduh aturane bapak wae. Wis metu metu. Kono Gus, go. Metu aja aku ning Kono. Ya go. Kono. Ya ora ono iki kok, Pak. Kono. Aku meh ning kene, Pak. Kono Sob, putus Sob. Kono tuh ready, Kono. aku ning kene. Kono. Wis rasa aturane bapak kono. Wis kono. Oh, bener, Pak. Kono. Malah kok drodro iku. Lah. Ya anak di sini yo kok ngene. Los. Jawa. Siji yo kok kae. Tiap boleh. Bapak wis tuwa iki wae, boleh kalian kok. Yusuf. Perintahnya Yusuf, Pak. Oke, Pak. Yusuf kan boten, Pak. Boten. Mas kali wae. Padahal teh budi. Ya kan jangan kayak ngono sih. Nggih. Jadi mau Arya, Yusuf, karo kancane siji kuwi Fajar. Nggih. Iya, Pak. Itu ngaku ning gini. Ya Allah. Kita ngomongin gede dadi opo? Yusuf ini Pak apik-apik wae ning sekolahan lho, Pak. Nang sekolahan. Nang Joko. Kan ra ngerti dhewe. Wis saiki yo kabeh yo sabar lah jeneng wong tuwa to. Yo wis piye meneh saiki bocah kok ngono kuwi wong tuane. Ya bocah itu dong Yusuf diapik-apike lah. Nggih. Rame-rame iki nek dolen ndi? Aja Yusuf senang, Pak. Yusuf iki yo ngeto lagi dhewe. Mau yo bertahan-tahan yo piye yo. Yo iso Yusuf daweke meneh lah daripada elek-elek. Kok dak bapak ini gitu. Wis kono golek Yusuf kono di ngapura yo nek aku repoti. Rian nggih, Pak. Nggih, monggo atas nggih. Turun nggih, Pak. Nggih. Kuwi lek Yusuf soho. Aduh. Sing mau ayo boleh. Aduh. Ana wadus. Yusuf. Ngopo iki? Ngopo? Baik bapakmu. Ayo balik. Ayo berdiri dhewe. Ojo ning kene wae. Sampai sesuk lho. Sekolah ra penting. Ngopo sekolah barang. Wis Jalan. Ayo wis ayo balik.
Alhamdulillah suka berkah. Bapakmu cuy. Bapakku. Wah, si goreng nano Apa ngeyel ini? Pangeyel. Bapak, tani pak, tani. Sabar ya, Sob. Takdir dia aku nanti di bapak. Tempat bisa ikut jadi Menang sing lagi apik. Tobat. Dan kita senang bapak ibu ngono. Tinggal gue iso ngaji. Bapak yo. Ini. Iya, Ngikutin gak aku ini. Acing aja.